kabeh. Iki tripod. Single kok tripod. Lah ya, anak tripod ana. Ngono kok. Tarik. Dul. Enggak tumbang kene wis. Iso. Hei, abot to kek. Digeser pisan gini yo. Digeser pisan. Itu. Ayo, diatur. Ono iki setan lu kae iki. Ojo pikir kabeh, hei, tengah. Pak Eko, tengah Pak Eko. Tengah. Sik dobel, sik dobel, sik dobel. Kalau tengah, ojo pikir kabeh. Perlu nek pikir kabeh. Tren. Tengah. Karo sokone kan ditepakne wong. Tunggahne dijanjel karo Ondo. Lah iya, Ondo. Dijanjel mbok. Ondolane. Hei, kidul. Terus sengsara terus. Ayo, sokole di bapakne pisan pikir. Cepat ora ndak karo. Iki kok ndok berarti ya. Kali. Ora ndok. Gen ndok. Gen pas udang-udang cekel iki. Ini gini Pak Ring, kenceng lu, kenceng ini gini. Pak Ahmad biar Pak Ahmad, sok koneng sih. Alon, Pak. Susu nih orang neng. Awakmu jangan soteng emang. Karo mrenges. Masuk Mas. Pari ka soteng nang mari lo pari. Go tibek HP-ku. Halo.
Ini mencek sih, Tok. Si Tok mencek. Cek air berarti. Mendem tak kamu ya? Mendem. Pokoknya mendem. Orang mendem sih ada. Mendem be. Untuk apa mau yang cari ini bubur mau ya? Si gedi, cilik atau fiber? Antar rusak. Yo, lalu. Ayo kidul, kita kidul, Dek. Kidul, kidul, kidul muga. Kidul, kidul ngangkat. Kan dicucuk Tali ini mam. Sese hop. Ye, sok mare gocok ora. Sok godali. Jung, nang maju. Yo maju yo. Maju iki. Terus. Kurang maju. Tak gudeli soko ini kan Mas. Wis.
Thank you.